Sore-sore padang bulan. Ayo. Ayo kanca padha dolanan. Ini kan, ini dong. Korek. Apa iki rene? Rame-rame hidup kecil. Ana nek talindri kene. Gedhok Asale saka tela. mata ngantuk. Ikut tambane apa? Ala-ala gedhok Asale saka tela. yen ora petuk. Aku moko gila. Jajal niken. Iki nembang ira sepot iki mau, Dik. Jajal. Siji. Ayo ngaji. Asoe. Tono tenan kok. Arepe asoe. Asone aja ning niken. Aku mek asoe tok. Ngapa? Kowe ki asoe ning lho ning wayang Bratasena ka lho. Asone. Aku mek asoe tok. Kowe mak kecup ngono. Siji. Ayo ngaji. Loro. Sinau menera bodho. Telu. Golek ilmu. Telu loro siji. Iki tak goleki nggon ki lho. Ayo gandul dateng para yai. Asoe. Duk kowe iki pikiranmu mek asoe tok lho kowe iki aku. Papat. Salat telat. 5. Perintah agama. 6. Ati ayem. 4, 5, 6. Lembar kuwi terus 7 8 sama 10. Kok dia nggak cerdas kayak aku? Gak cerdas. Kowe gak cerdas kaya niken Aku lho, ora Duk. cerdas, aku sih tak pikir mek Ini asoe. spontan loh, ini Jajal. spontan loh. Nikene tanpa diwarai iso lho iki mau kok ya. Selantem. Mesemno. Selentem iki sing ngendi? Selentem Gantem iki ka lho, lho. gamelan ka lho. Oh, Selentem. aja slenco ing tembung ngono ya. Ya, Pas sik, gak? Gender. Tak tekena sesender. Ya bener senden marang pengiran. Ora diwarai kok iso. Sik tak golek nih. Katuk. Ketok kemraket mesti matuk. Iso. Lah nek jedor Jedor. kan lho. Aja nyejit timbang tredor. Ana gambang Mas, ana bonang. Ana bonang aja seneng klebon barang sing rawenang. Asoe. Asem lho iku. Golek iso. Pikan wae cerdas ora iso ngono. Aku. Usah. Ora niken iki spontan lho, ora. Loh, iki lho. Ora dibisiki sapa-sapa iso iki mung Mas aku. Bocah iki pancen sing petuk agiki yo. Bocah iki asine iki lek perkara situasional bocah iki pinter, Pak. Iya, iki sinden milenial. Jale Duk, Ya. pancen abahe menika Nggih. sampun paring mandat ket kala Nggih. wingi. Sing penting bengi iki abahe ngajak bahagia. Ya. Iya. Ngajak seneng bareng. bagi kebahagiaan. Insyaallah kebahagiaan ini semuanya akan menjadikan ridho dan hidayah pikantuk berkah pangeran Sang Gusti Allah Subhanahu wa Amin, taala. amin. Amin. Wis karek sampean nyanyi engko bari Om ngono. Coba Nduk, manut panjenengan pundutane wis manut mawon Iya, kok bar iki nambah minggah bebarengan karo awake dhewe. nggih. Ning sadurunge niken ben ngaturi panglipur buat warga masyarakat sing padha pareng rawuh wonten ing pondok pesantren menika, juga buat kanca-kanca santri Al Badru Alaina. Al Badru Alaina. Nah, kene iki enek Al jingle. Badru Alaina. Abamu. Gus Audin. Pacar berlian. Luar biasa. Iki ngene iki. Kowe nek ning kene wis ngapal iki berarti wis kulino diundang. Nggih.
Oh ya. Kowe iki ana pundutan saka Bunyai, Nduk. Tembang lawas, tembang lawas. Apa Papa? Anu sing bongko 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 Oh, bongko iya, iya. bongko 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 bongko. Apa kuwi? Kone terakhir aja diwehi mek bong tok terakhir. Kebablasan lho. Wong iki tembangi kebablasan angel lho tuh kowe. Marai helmmu ping marai lho. Agak aku Mas aku. Coba ngagem bawa ke. Iya no, ya bawani. Iki lagune Anoman Obong, Niken menjadi vokal. Niken sing nyanyi. Sing nyanyi. Terus sampean? Engko Aku iki sing dadi anu. Cara anune Dasamuka. Lah, kayak Anoman sing pas kobong. Oh iya. Nah, pas kobongane kluthuk, pas kobong. Aku gelem nek pas kobong tapi aja kaget ya. Klenek suara mak kemritik. Luas aku. Caritane. Bawa nek. Sepira di. Nah. Ki tembang lawas banget spesial pundutan saking Bunyai cah bagus. nggih. Nduk Niken Salindri. Nah. Karo didongake nduk Gus R. Heeh. Gus Nika R. ya. Terus kalian Abah. Oh, Niken ben menyapa Abah dulu. Niken menyapa Abah dulu. Abahamu. Abah. Abahamu. Abah Amu. Sugeng dalu. Mugi-mugi sehat selamat. Amin. Amin. Sudah? Sudah. Gus Audin. Menika Gus Oh, Audin. Gus Audin. Ya, Gus Audin nggak pakai lipstik. Itu pakai. Celak. Soalnya Loh, pakai itu. Itu Sunah. sunah Rasul. Biasanya lagi celak kan nge lipstik. Lah iki Tadi- tau gawe celak kirangan malah koyo ndruwo. Enggak, tapi ini udah pakai lipstik kok. Sudah. Sakalitik sudah. Tapi tadi merah, tanggo makan guli aku diledek entek. Asoy. Aso. Neno nano, sakmono, cah bagus. Iya. Den, Sik jajan sik. Ceritane wayang Jawi Anoman mere. Gentena Mas. Genten. Hing praja lengka raja. Ayo. Itu. Oke. Raja arane. Ayo Mas. Mas Klitik ayo. Gawe geger nyolong TV cangkeming orang ganggu kowe Sinto. Zaman TV. Anoman kuwi urung enek TV. Sinto iki ora ndek apa-apa. Konsentrasi gawe geger nyolong Siti weh nular-nulari kok Sinto Ayo gentenan. Niken. Anoman. Sampean lho kudune. Ayo. maju dong Anoman cancut Cari aku. tumandang. Cepetan. Iya. Ngalengkowo Bisa. dadi amu. kobong gede Nyeluk pemadam kebakaran. ngaryo Jroning lan praja. gagu kowe kobong gede juring praja njaluk Lah nyeluk iya, dadi iki nyeluk pemadam kebakaran ben kobonge ora gedhe ngono lho. Mas aku. nyawi bojomu Jroning praja. Ki musiknya digarap piye? Versi gamelan apa versi musik?
kolaborasi dengan Kolaborasi gamelan ya. Inem rolulu. Tak tonton nih. iki nek anu Tengok-tengok ndelok dagelan iki. Apa lah kuwi kanca-kanca hadroh kok pene to kaya. Ditabuh karo gamelan karo musik dadi siji. Nah, Gus, ngomongi. komposer sampean komposer. cara lawas ya, Gus. Pinem rolulu ro pinem mo pinem rolulu. Pat mo. Dengan plak. Wah nek engko pas wae, Gus. Pas wae nih. Mungkin karo hadroh nggih. Wae niku nggih. Sik, sampean dadi anu to. Dadi kondektor kae to. Kondektor nabrak cengelmu. Apa ngono kae? Kondektor. Kondektor. Komposer. Ya tatanan nduk ben kompak tut. Nggih, Mas. Pinem rolulu. Spesial lho iki. Ya. Ya. Tonton lho, jomblesan lho. Tabuhan. Mas tenguk. Urung kok. Kowe iki mbok getaki, mbok mirsani Gus Audin lenggah niki lho. Izin ya, Gus. Lah. Asoy. Yo, Anuman, obong, asoy. Oke. Sikat. Abang. Iki nabung. Kok malah blengak. Iki berarti cara dangdut. Oke, yo. Plak, dung. Plak. Keplak. Kuwi guse kok mau kuplak-kuplak. Mas, ngene Tanganmu abuh kowe engko. nek plak lambemu penak sing nabuh ki ya gringgingen. Ngene lho, nenono tak dik tak ngono lho. Tuk kowe kokono ben rada genah nek ngabani kanca-kanca. Nah, abanono. Nah. Yo, Delok. tek. Di sini. Sangkoke dudu. Yo, bisa karepmu monggo. Ya, Pak. Tak didik yo. Awas. Kalem. Terbangmu ki lho, Bos. Pengko ndak tak wehi asoy. Iki kok malah Genahno nek sing dituthuk kuwi terbange. Terbange iki lho tabuhan. Paham to ora? Paham lho mboten? Lho kok malah Iki kolaborasi lho, Tuk. kolaborasi lho iki. Kita toto tenanan lho, Bos. Iki sing nyanyi iki Niken Salindri lho. Nah. Awakmu jarang-jarang perlu Niken Salindri. Profesional lho. Iki profesional iki penyanyi iki kok ngendi-ngendi lho. Nah. Lah kok rumah samu sampean iki rumah ayo gitu. Iya-iyan, syukur. Kobong tanganmu, ayo. Kobong kowe. Kualat kowe kaya. Anu, Gus, ngapunten nggih Gus nggih. Tenanan iki sekali lagi tenanan. Tenanan ya. Iki nyanyi Niken Salindri lho iki. Lah ora Niken Salindri sapa kok sing Iki penyanyi top lho. Plak pisan kae plak. Terbangin tabuh ben apik. Ngising di sini. Ya. Siap. Dung plak. Nah, jogetono tuh. Luar biasa. Iki anu ya Mas Klitik, Mas Kluduk karo Nduk Niken. Engko bebarengan karo Abah. Abah ben minggah ning sasana pagelaran.
diiringi hadroh. Hadroh. Pesona santri. Oh iya no, ora pesona santri mosok pesona yoga. Lah mesakne no. Pengrawite engko do wedaan. Nggih, Abah diaturi minggah ning sasana pagelaran. Nyun. Engko nang penggalih. niken sik nembang neh rena-rena tembange niken ku enek 75,5 ya anune tembange engko. Heeh. Menika anu Bah, wonten permohonan maaf saking UIN Bah, menika Pak Ayak. Ya. Menika mboten saged hadir malam hari ini pantau saking Jakarta karena sedang tugas Bah, nyuwun ngapunten mboten saged sowan. Saking UIN Bapak Dokter Haji Akia. Iya. Nggih. Profesor itu Profesor Ayah. Nggih. Menika mohon maaf. Tapi niki mantu saking Jakarta, Bah. Iya. Niki niken nggih. Siap, Gus. Jumenengan, Nduk. Jumenengan. 10 lagu medley, Nduk. Nggih. Sampai Sungguh-sungguh. Tembange manut panjenengan kontekan kali kanca-kanca menika juga ada perpundutan dari anu niki Eshatrate Nduk. Lagune Mekarlah dari keluarga besar Eshatrate Ranting Antru Rayon Mojo Agung. Terima kasih. Manut panjenengan tembange, manut panjenengan. sabar. Buat Albadru Alaina. Anu Mas Kritik. Ya, Bu. Kanca-kanca tasik semangat mboten niki. Tasik. Semangat ya. Abahmu. Gus Saudin. Oke. Alaina. Saya. Pajar Berlian. Biasa. Nah niki cegah lek tombo ngantuk. Nggih. Sungguh-sungguh. Sabar. Tembangnya apa? Nduk. Sabar mawon. Sabar. Sabar. Inggih. Inauloha ma'a Sabirin. sabirin. Oke, siap. Ngapunten nggih apa kalau tamriki nggih. Buat Ning Matus Pangestu kalih Gus Dowi sing agi berbahagia nembe nampa putra kakung. Nggih. Siap. Pan, depan. Wong kudu sabar. Nyancan ini saben dino. Sabar. Nggih, nderek apa? Pripun, Mbah? Ya ganti wong loro nyanyi. Oh, ngaten. Niki kan ben lenggah nyanyi. nggih. Iya, penak. Pancen kula wingi kali dalem. Kau nyanyi. Nggih. Kalau bernyanyi harus sungguh-sungguh. Iya. Loh, nyanyi tenan lho, kowe bengi iki ora nglawak lho. Kok Boten, ngantek kowe munggah lucu, tak seneni. Nggih. Karena Abah menghendaki malam hari ini Nggih. Nyanyi. kamu nyanyi. Siap. Kudu ngono. Nggih. Nyanyi iki apa to? Nyanyi menika Aja ngantek mok walik ben lucu nyinya. Aja, enggak boleh. nya menika saka tembung Belajar. nyaki nyawiji tegese nyawiji sing dawuhke Abah wau hablum minallah hablum minanas Oh. yo nyawiji karo panembah marang Gusti yo nyawiji karo bermasyarakat Iya. nyi menika Nyi. nyimak dawuhe para yai kudu dilebokne ning ati dirasakne lan dilakoni Alhamdulillah. Masuk. Alhamdulillah niki santrine abahe kok iso. Iya no. Awake iki padha ae gandol sarunge Mbah Yai. sementing sesuk ndang ganti helme aja pink ya Ora apa-apa. Oke. Kaya ngene iki kok ora seneng piye to, Duk? Kaya ngeten iki awake dhewe iki sowan pondok tinimbalan karo Abah. Ya seneng ngatur panglipur, ya nampa rejeki, ya nampa berkah. Ya pokok muga-muga ngene iki selalu continue. Dadi awake dhewe sering ketemu lah. Paling boten dalu niki sangat-sangat membantu kelancaran perekonomian. Keluarga. Ekonomi apa kuwi? Ekonomi apa kuwi? Dawuh abahe. Ekonomi apa kuwi? Kelancaran perekonomian rumah tangganipun kluthuk. Lah kaya Abah iki nek kapan kuwi ora tau rene to. Kang Gareng anu lho, Bah, kula mikir ekonomi aku. Anu, Bah, pripun, Bah? Derek panjenengan. Hadroh sekali lagi napa sinden? Niken. Hadroh sekali lagi. Oh, sinden. Niken. Niken sik. Engko bar iki engko pokok panutupe lagu Ayo Ngaji. Nggih. Engko sing tak dekne cah telu lek mau loro iki engko telu. Siap. Intan, Lita karo Putri engko. Kita kali itu. Kene nduk niken jumeneng. Iki rumah sakit Pokoke takon dawuhe- gendong Putri ya wis gedhi niken. Ya. Terus ngono nduk, jan aku iki jaman biyen tahun 2010 iki Apa? Enggak 2010 setengah enggak. 2010 nyang apa? dawuh abah iki wis kondang nyanyi, Mbak. Lho lah ya 2010 nyang apa? Dak sida. 2010 ki Nesu ki lho Bang, nesu lho ndang tuwek ki engko. 2010 ki 16 tahun kepungkur ngono lho. Wong ngono.
Ayo, tembangnya Ya. untuk Abah napa? Untuk Abah. Lah masalah, bebas. bilang. Niken. Iya. Konco-konco ben semangat ya, apalno ya Abahamu, Gus Audin, terus Albatul Alaina, terus keri dhewe Pajar Belian ya. Abahamu, Gus Audin, Alaina, Pajar Belian. 4 kuwi ya, Jal. Ayo coba, ayo. Abahamu, los. Ngoten. Jinggile ngono. Abahamu. Gus Audin. Gus apa? Gus Audin, Gus Audin. Alaina. Alaina. Saya. Fajar Berlian. Biasa. Nah, iki jenenge awake dhewe Masih menyatu. semangat. Awake dhewe menyatu karo kanca-kanca dan juga Albadrul Alaina semangat. Tambah. Oh, kurang satu. Apa? Pajak apa pesona santri? Pesona santri. Nah, Jan. Oh iya. Oke. Di hati. Lah iki nek tangane cekane ra ya ngene to iki. Tembangin apa, Nduk? Niken buat sing padha kepareng bungon dalu Sing menika. lagi rame apa, Dok? Ropang. Ropang? Ropan? Nggih. Abah ropang nggih, Bah? Eh? Kok abah Ropang, ropan? Bah. Rodo panguripan, Kok Bah. abah ropan gitu? Ropang. Ropang. Lho apa biar paham. Nyuwun pirsa Abah Nduk. Abah itu sama Gus Audin karemenanipun menapa? Yang ngebit Abah biasane kalau pas los, Abah los. niku napa pas nyetel niken ngoten niku jenengan napa remene lagune niken napa, Bah? Bokong Semok. Oh, kabeh demen. Kabeh demen. Nih kan ki yo ngono. Semok kuwi. Sampean ki pertanyaan kok abah nyetel sampeyan. Abah ki ra tau ndelok sampean, sing didelok mek aku tok ning YouTube itu tadi. Rupamu. Ora mungkin mosok yo Rupanya jam dinding no dadak. Aki. Abahe mau ngendikan, Mas. Napa? Niken kok ora hot blast, mesti ora energik. Gini. Iki tak sampaikan los, rasa Jadi- mikir ning kene iki pondok. Sampean ndak masalah nembang bokong sing Niken iki wis mengeluskan diri ya. Aja mau ubub-ubub pineh ya. Boten. Gini, saya bisa sampean nyanyi sembarang bebas, Dok. Bokong semok tidak masalah mergo kuwi karunyane Allah. Nggih. Awake dhewe duwe salanduring badan, duwe bokong semok mujudke syukur ora apa-apa. ora masalah. Ora masalah. Asline ki arep nyanyi bokong Loh, semok, bokong as- jembling, bokong tepos ora masalah. Sing apik gantenen bokong udunen. Dadi ngono. Nah, Asline Mas Mula pembelaan to. Sing apik iki Bokong semok anugrah saka Gusti Lho, iya Allah. lho. Kuwi lak bojone bokonge lak trepes to. Ditukokke bokongan ke Hongkong. Lah kok nek gawe kuali. oh hipen. Ya. Ben, kalau mulang gawe- ngalih. Lah Apa kok jeneng? gaene kualik malah koyo beruk. Saku. Berarti bokongnya malah ning kene ya? Iya. Liyane bokong semok, Duk. Liyane bokong semok. Napa? Iya. Ropang aja, Bos. Ropang. Sigar Ropang ya. lek gak sikep. Sigar, Nah, sigar. kuwi sikep apa ropang pilihan. Ropang. Ropang. Oke, wis koplak mesti ropang. Elek. Ropang, Om, ropang. Caca campur sari ya, seragame sesuk digode dhewe. Aku ora tau petuk koplak kok ketok tuwek to le kowe ning kono. Yo, ropang. Iki. Oke. Asoy. Sampun, Bah. Sampun napa sampun? Lah, manut iki berarti bimbang. Obahe tasik bimbang. Jamaah. Sampun napa? Sampun nggih. Neh kalau. Kita kasih satu lagu lagi lagu ya. Nah, sak lagu engko saloke nggon wanci ogor-ogor. Nah, Iya, satu lah. Malih napa malih? Sampun ya. kuwi sapa muni sampun gaming kuwi. Rendra gitu. Rendra iki sampean. Sensi deh karo aku. Napa tembange apa? Waduh. Pisang kas, Nduk. Satu lagi ya. Satu lagi lagu lagi. Mumpung ya. sampean rawuh malam hari ini kaya. Satu lagi lagi. Iya, sigar. Sigar. Ayo, Sigar nggih. ropang sigar. Terus engko loro. Terus tipes akhirnya. Heeh, sigar enggak apa-apa Ya, sigar. diaturke.
Anu Mas Pluduk. Dalem Mas. Jajal ora ketang 3 detik siarno, lagune Sigar. Nggih, nggih. Kula niku ra iso Yo efisien waktu. Nggih. 3 detik. Niken. Aku Masa gak. MC ya 3 detik ya enak ya. Nggih. Ah. Sigar ya, Dek ya. Ya. Ya, Dek. Ora apa-apa kok semu kok. Yo Sigar diaturke buat Al Badru Alaina ngantru Tulungagung. Al Badru Alaina. Abakmu. Gus Audin. Pacar berlian. Pesona santri. Dok Lutuk. Elek. Ora nek sing muni, ora nek sing muni. Wah, muni elek kae apa. Malah yogamu malah jok lutuk rongos. Yo malah ngono. Nek abahmu lak jos. Yo Sigar. Evan. Sigar oleh. Ning aku ya Sigar. Ya. Aku lek sama Lamo tak jumpo. Lamo tak jumpo. Simpen sing sambat masa lalu. Oke, wis pinarak sik, Nduk, Niken. Wah, jan rumah aku tembang apa-apa kok ora enek sing elek sing nembangke Niken iki. Nah. Nggih, Bah. Kok nderek wong nyawer ya. Lha kok nderek wong nyawer blas iki piye? Niki bar niki lagune anu nggih, Bah. Ayo ngaji nggih. Niku pancen khusus spesial lagu iki tak gawe untuk Al Badru Alaina. Dadi ayo ngaji ben wong telu. Pripun, Mbah? Pripun? Kok ora ana wong nyawer. Lah nggih, Klitik iki biasane pelawak serba nyawer lho, Dek iki. Oh nyawer. Lah lara kabeh malah ya. Lah ini Kagareng. kecawel sitok. Lek ora nyawer tak sawer dhewe ae. Oke, Bah. Wah, Abah iki saiki sapa to wani nyawer ning kene liyane Abah iki rumah aku. wis nanggap nyawer ki ora ape ora. Iki Mbah Mudin ya arep nyawer kok Mbah Mudin. Tapi tahu aku ning Gresik. Disawer malah kepotong ya enek ya. Sapa kowe ta? Loh, teng Gresik niku ale niki nderek almarhum Maseno. Heeh. Iki Niken sawer 2000, Mbak Mega 3000. Oke. Wah. Tenan lho, Nduk. Nduk, mikmu mana? Yo. Ambange anu nggih, Pak. Ayo ngaji niku nggih, Pak. Loh, Ya. niki ajeng di Tak sawer sik Kagareng. Sini, Nduk. Loh, ambek iki langsung. Niken disawer. 2000. Alhamdulillah tepuk tangan. Matur sembah nuwun, Abah. wis ono salimondo kena tuku krim. Niken iki cah beneh kok rumahnya kok lek pelawak ra diwe. Sinten mleh, Pak? Mega. Skincare. Mega. Mega ndi? Putri. Put. Nama cita put suwi. Sak dilebokne neh lho iku lah. Abah iki mumpung ilinge pas iki wis ra eling neh. Lho. Wis ngono. Nah, terima kasih. Ya, makasih. Ya. Sanggo tuku helm wis. Duk. Helm kuping tak pilok. Duk. Anu jedinge banyune entek rono sik. Aja dek. Abale karo aku. Kluthuk wis arep nyawer kok anakne. Yo, gawekne. Ayo ngaji nggih. Ayo ngaji nggih, Pak. Oke, ayo ngaji engko repe gaenen ping 3, Cah. Ping 3 repe. Double rap sing keri dhewe tok e. Awas. Jiro lu ya. Ayo Putri. Lita, Intan. Caca. Yuk ngaji tuh. Urip ben ayem. Harus. Awas. Awas.
Ayo ngaji. Pesona santri Selalu di hati. Muhammad. Mereka wong bagus. Nggih. Tak nutukne lakon sawetara. Nggih. Mengko disambungkan wanci Nggih. goro-goro. Pakai Ngalah sesekali berkah bos. bebarengan. Siap. Ayo nduk, suara ngarsane Kanjeng Sinun Prabu Duryudana. Wulan mulut lairipun Kanjeng Nabi sang guru sejati.